الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم، قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب، قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم، إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم، نسوا الله فنسيهم، إن المنافقين هم الفاسقون. وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها، هي حسبهم، ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم. كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخدتم كالذي خاضوا، أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون. ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات، أتتهم رسلهم بالبينات، فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يحذروا واتي. Ya khofu tegese wedi. Cara kasarane nggih wedi karepe dhewe. Sapa sing wedi? Al munafiquna, pira-pira wong munafik. Ta sapa al munafiquna? Wong munafik kabeh. Antunazala ing yen to den turunaken, antunazala ing yen to den turunaken alaihim ing atase wong mukmin. Jadi kekhawatiran sing muncul nek nggone jerone atine wong munafik, jangan-jangan wong mukmin ateges Kanjeng Nabi lan wong-wong mukmin kabeh, lho ngaten.
alaihim ing atase mukminin, ayil mukminin ategese pira-pira wong mukmin, apa sing den turunaken apa suratun surat ay suratun minal Quran tunabbi ukang nyeritakaken apa suratun bima kelawan perkara fi qulubihim kang tetep ing dalem pira-pira atine munafikun. Jadi dia berbuat munafik niku hakikate atine niku nggih rasa khawatir berkepanjangan terus menerus. Alasannya apa mereka khawatir? Jangan-jangan wong mukmin niku dituruni surat karo Gusti Allah sing menceritakan isi hatine wong munafik. Artine wong munafik itu khawatir nek hatine itu terbaca, lho ngaten. Sebab napa wong munafik niku kan di hadapan Kanjeng Nabi ngaku-ngaku Islam, ngaku-ngaku anut karo Kanjeng Nabi, ngaku-ngaku iman karo Gusti Allah, tapi di luar itu hatine gak podo lho. Lho niku lho duwe kekhawatiran, atine niku dibaca oleh orang-orang mukmin. Pancen nggih tenan. Kanjeng Nabi wis ngerti. Wong-wong mukmin ngerti membaca hati mereka lho ngaten. Pancen apa yang menjadi kekhawatiran itu terbukti lho ngaten. Fi qulubihim kang tetep ing dalam pira-pira atine munafikun. Atine kepriye? Minan nifaki saking sifat munafik. Jadi kemunafikan sing disimpen nok nggone hati itu telah dibaca oleh orang-orang mukmin, ngaten. Wahum utawi munafikun. Wahum utawi munafikun ma'dzalika sartane mengkono-mengkono. Ma'adhalika sartani mengkono-mengkono. Dawuh yahdarul munafikun. Ma'adhalika sartani mengkono-mengkono. Dawuh yahdarul munafikun. Iku yastahziuna podong geguyu kabeh. Iku yastahziuna padha geguyu kabeh. Kul dawuh sapa sira Muhammad. Nek kowe di cara kasarane dilecehno Muhammad karo wong-wong munafik sing mereka ada kekhawatiran di dalam hati ini sehingga kowe muni piye cara kasarane lah sapa sing ngandel upamane iku yastahziun cara wong munafik niku nutup-nutupi kekhawatirane nalika Kanjeng Nabi dawuh ngene mereka niku melecehkan anggone Kanjeng Nabi sapa sing ngandel Muhammad kok dindel lho kaya-kaya ngoten. Nek-nek wong munafik sing padha ngono kuwi Muhammad kul dawuh sapa sira istahziu ngeguyu sapa sira kabeh istahziu ngeguyu sapa sira kabeh. Dadi istahziu niku bentuk kalimate adalah fiil amar istahziu istahzi istahzi'a istahzi'u jadi jamak nggih fiil amar berarti menunjukkan makna amar atau makna perintah tapi apa perintah ini ku perintah ngongkon oh dewi amar sing ana lafat istahzi'u niku diarani iku amru tahdidin perintah meden-medeni iku amru tahdidin perintah meden-medeni cara kasarane nek perintah meden-medeni niku cara jawane ngeten nek kowe diguyu Muhammad kon guyu
silahkan. Lho ngono cara kasarane silahkan. Engko nek terjadi apa-apa ya rasakno dhewe lho. Iku jenenge amar tahdid. Nek kowe melecehkan aku silahkan muni sak karepmu. Iki jenenge amro tahdid ngono kuwi. Iki nek cara jawane ngono. Gitu. Jadi cara kasarane wong munafik niku kaya-kaya ditantang karo Kanjeng Nabi. Silahkanlah. Ngeguyu sak katokmu, ngelecehno sak katokmu maring wong mukmin. Tapi ya yo hati-hati. Kok nek wis Gusti Allah bertindak yo rasakno dhewe lho, cara kasarane kan ngono. Dadi amro tahdidin niku meden-medeni niku kaya ngono kuwi. Dadi kan koyoke perintah ngene lho. Tapi perintah niku agar wong sing krungu niku mempunyai rasa takut. Dengan itu jenenge amar tahdid. Innallaha mukhrijum ma tahdharun. Innallaha astune Gusti Allah. Iku mukhrijun zat kang ngetokaken. Iku mukhrijun zat kang ngetokaken. Mudhirun tegese zat kang nglahiraken. Mudhirun tegese zat kang lahiraken maing perkara. Tahdharuna kang padha wedi sapa sira kabeh. Tahdharuna kang padha wedi sapa sira kabeh. Sing dikarepno wedi napa to man iku isine ikhrajahu ing ngetokaken ing ma min nifaqikum bayane saking sifat munafik ira kabeh. Min nifaqikum bayane saking sifat munafik ira kabeh. Cara nek diterusno ya ngono mang. Dadi nek kowe nglecehno silahkan lecehno. Nggih. Tapi nek cara terusin tapi nek Gusti Allah bertindak le. Aja nyalahno sapa-sapa. Wala in sa'altahum. Wala in sa'alta lan demi yekti lamun takon sapa sira. Wala in sa'alta lan demi yekti lamun takon sapa sira ya lafat ya la ya lame lafat lain iku lamu kosamin lam kosam lam kang ginawe sumpah utawa supoto an hum ing munafikun. Hum ing munafikun anistihzaihim saking oleh ngeguyu munafikun bika ing sira Muhammad. Bika ing sira Muhammad wal Qur'ani lan Qur'an. Dadi apa ucapanmu sing dilecehno utawa kemungkinan Al-Qur'an sing mbok sampekno iku sing dilecehno. Wis pokoke kowe gak usah khawatir. Wa hum utawi munafikun iku sa'iruna pira-pira wong kang lumaku. Iku sa'iruna pira-pira wong kang lumaku ma'aka sartene sira ila Tabuka maring perang Tabuk. Jadi memang zaman niku wong munafik niku kan banyak sekali. Artinya setiap periode Kanjeng Nabi niku ana kegiatan-kegiatan perjuangan di dalam agama iku mesti dibaringi wong sing munafik-munafik. Perang Badar nggih ngoten, sampai tumekaning perang Uhud nggih ngoten lho ngeten. Lah ketika niku ayat niki enek kaitane ketika Rasulullah niku melakukan persiapan untuk perang Tabuk lho ngeten. Layakuluna mongko yekti padha ngucap sapa munafik. Layakuluna mongko yekti padha ngucap sapa munafik. Lamun wong sing guyu kowe iku Muhammad kok mbok takoni kena apa dik ngene dik ngene dik ngene dik ngene artine ngendok Kanjeng Nabi ngene ngendok Quran ngene sak piturute. Oh layakuluna mongko yekti ngucap temen sapa munafikin sapa munafikun padha mawon mu'dzirina hale pira-pira wong kang gawe alasan
kale pira-pira wong kang gawe alasan. Kok mesti alasane lak ngene, lak ngene, lak ngene lho ngaten. Innama kunna angin pestine ana sapa ingsun, ingsun Gusti Allah. Iku nahudu manjing gunem sapa Gusti Allah. Wa nal'abu lan dolanan sapa Gusti Allah. Artine dolanan iku nggih Gusti Allah males ngelecehna wong munafik lho ngoten to. Artine kaya umpama Kanjeng Nabi iku kok gak ngelecehna, artine Kanjeng Nabi niku gak memberikan jawaban terhadap ucapane wong munafik. Gusti Allah mesti tandang dhewe lho ngoten lho maksude niku. Dadi innama kunna nahudu wa nal'ab. Innama kunna angin pestine ana sapa ingsun, ingsun Gusti Allah. Dhamire berarti muadzim nafsah. Iku nahudu manjing gunem sapa ingsun, artine ngetokno ungkapan-ungkapan untuk menghadapi wong munafik nika wau. Wa nal'abu lan dolanan sapa ingsun fil hadisi ing dalem cerita. Sing tujuane napa? Linak to akrono arai megot sapa ingsun. Ingsun Gusti Allah bi kelawan nahudu at-tariqa ing dalan. Supaya wong munafik sing gawe alasan nika wau, ucapan tapi ucapan alasan. Nggih, nek wis dibantah karo Gusti Allah, mereka sudah tidak ada jalan lain untuk membuat alasan, lho ngoten. Walam naksid lan ora nejo sapa ingsun zalika ing mengkono-mengkono gunem nglarakaken zalika ing mengkono-mengkono gunem nglarakaken. Dadi ora kok semata-mata Gusti Allah niku memberikan jawaban iku tok mboten. Nggih secara napa niku totalitas lho ngoten. Ora mung krana digelakno Kanjeng Nabi, digelakno niku tok mboten lho ngaten. Kul dawa sapa sira Muhammad lahu maring munafiqun. Abillahi ana ta ing Gusti Allah. Abillahi ana ta ing Gusti Allah wa ayatihi lan pira-pira ayate Gusti Allah wa rasulihi lan utusane Gusti. Hanya disimpan di dalam hati, semuanya itu dibuka oleh Allah. Artine diceritakno nang ngene Kanjeng Nabi. Iyufa. Iyufa lamun den ngapura. Iyufa lamun den ngapura. Iyufa den ngapura. Ya lafat yufa bil ya iklawan ya. Mabniyan tur khaliden mabniaken lil maf'uli maring mabni maf'ul. Lil maf'uli maring mabni maf'ul. Mabni maf'ul napa istilahe mabni majhul gitu. Mabni maf'ul, mabni majhul sing duweni makna den ngoten niku. Nggih. Niku di satu sisi. Wan nuni lan nun. Jadi lafadz yufa niku kena diwaca in nafu. Lho. Jadi nganggo nun, ora nganggo ya ngarepe. Nek ngarepe nganggo ya niku berarti mabnine mabni majhul. Wan nuni lan nun, nek ngarepe kok nganggo nun. Mabniyan halidin mabniaken lil fa'ili maring mabni fa'il atau mabni maklum cara sorope ngaten nika. Jadi iyu fa'an ta'ifatim anta'ifatim minkum ta'ifatin. Tengriku ana mat, huruf mat ketemu kelawan hamzah. Nek tunggal dalam satu kalimah niku berarti mate diarani
mat wajib mutasil niku panjangi sing sempurna diwat dibaca tiga alif niku sapiro ukurane nek nganggu tanda ceklek andriji berarti 6 tekuan jari. Nek oleh moco kok arang-arang artine sedengan niku neku enggih sedengan ojo cepet-cepet jadi tekuane jari siji loro telu papat limo enam iki berarti 3 alif setiap 1 alif 2 tekuan jari 1 2 3 4 5 6 iki berarti 6 tekuan iki coro ukuran harokat berarti 3 panjangi 3 alif pun utawa nganggo nun innafu anta ifatim minkum pun nek nganggo nun berarti napa niku mabnini mabni fa'il atau mabnini mabni ma'lum nggih mabni ma'lum jane ngajimu kaya sorop kaya nahwu ngoten niku nek sithik-sithik mbok terapno nang nggone Al-Qur'an nggih sese malah ngajine piring dadi eling lho ngaten antaifatin apa antaifatin berarti nek antaifatin niki diwaca apa berarti kedudukannya napa niku kedudukannya sebagai naibul fa'il gitu ya nek mabni majhul lafadz sing diwaca rafa mahali rafa niku berarti kedudukannya sebagai naibul fa'il ngaten apa antaifatin apa antaifatin saking pantan niku nek iyufa lah saiki nek upama innafu lamun ngapura sapa ingsun Gusti Allah antaifatin saking pantan jadi ora usah dikei sapa mingkum saking sira kabeh sapa to sira kabeh munafiqun ngaten bi ikhlasiha krana ikhlase taifah wa taubatiha artinya ikhlas teng mriki niki pantan sing dadi munafik niku ada kesadaran artinya meninggalkan sifat kemunafikane bi ikhlasiha niki bi ikhlasiha kelawan ikhlase taifah dadi pantan-pantan sing munafik niku wau wa taubatiha wa taubatiha lan taubate taifah wa taubatiha lan taubate taifah jadi atas kesadaran serta ada penyesalan maka Gusti Allah akan memberikan ampunan innafu lamun ngapura sapa ingsun Gusti Allah antaifatin saking pantan mingkum saking sira kabeh tumrape bagi mereka yang melakukan kesadaran atau berperilaku kesadaran serta ada penyesalan tobat. Contohnya Kajahsi bin Humairin kaya dene Jahsi bin Humair. Jadi asale niki nggih sahabat Nabi terus karena terpengaruh mereka itu menjadi orang munafik tapi setelah dirasa-rasa sifat kemunafikane iku mungkin mereka itu merasa salah terus akhirnya sadar serta melakukan taubat piye nek sing ngono kuwi Gusti Allah janji di ngepura
di ngepura dosane. Nu'adzib to tu'adzib tu'adzib den siksa sapa Thaifah. Ya lafa tu'adzib musik tu'adzib mongko den siksa sapa Thaifah. Tu'adzib mongko den siksa sapa Thaifah. Ya lafa tu'adzib bita'i kelawan tak musik tu'adzib mongko den siksa sapa Thaifatun ngoten lho. Sapa Thaifatun Thaifah utawa pantan. Ya lafat tu'adzib bita'i kelawan tak. Wan nuni lan nun. Berarti nek nun nu'adzib mongko niksa sapa ingsun Thaifatan ing pantan. Maksudnya pantan kang weneh sing ora sadar lan melakukan penyesalan, artinya mereka masih berperilaku munafik sak terusi lengaden. Ya bakal disiksa karo Gusti Allah lengaden. Dewi Gusti Allah bi annahum kelawan setuhune Thaifah. Thaifah kang weneh niki sing guri niki iku kanu ana sapa Thaifah iku kanu ana sapa Thaifah iku mujrimina pira-pira wong kang lakoni dosa kabeh. Wis ngerti dosa tapi dhewe jek netepi dosa lho ngoten lho, artine piye gak gelem sadar lho ngoten. Musirina niki napa musirina tegese pira-pira wong kang netepi kabeh ala nifaki ing atase sifat munafik. Ala nifaki ing atase sifat munafik. Ala nifaki ing atase sifat munafik wal istihza'ilan geguyu al munafiquna utai pira-pira wong munafik lanang kabeh wal munafiqatu lan pira-pira wong munafik wadon kabeh iku ba'duhum utawi setengahi munafiqun wal munafiqat iku mim ba'din golongan setengah kang weneh iku mim ba'din golongan setengah kang weneh ay mutasyabihuna tegese pira-pira kang nyerupani kabeh fitini ing dalem agama fitini ing dalem agama kaib aldi syai'in kaib adi syai'in kaya setengahe suwiji-wiji maksudnya kaya bagiane suwiji-wiji artinya dalam satu kesatuan al-wahidi kang tunggal al-wahidi kang tunggal tapi perilakune lanang wadon ki padha lho ngaten. Ya muruna hale padha perintah sapa munafikun munafiqat bil mungkari kelawan agawe mungkar. Al kufri tegese kufur wal ma'asilan pira-pira maksiat. Dadi lanang wedok perilakune padha. Wa yanhauna lan nyegah sapa munafikun munafiqat anil ma'rufi saking penggawe bagus. Anil ma'rufi saking penggawe bagus al iman ya iman wa taati lan taat wa yaqbiduna lan padha gegem sapa munafiqun munafiqat aitiyahum ing pira-pira tangane munafiqun munafiqat anil infaqi saking aweh infaq ta anil infaqi saking aweh nafaqah fit taati ing dalem taat dadi nek dijaluki sumbangan kanggo perjuangan medite gak ukur cara tangane gegem iku maksudnya aja sampai hartane itu keluar lho ngoten. Dadi wek biduna niku diibaratno saking medite ngoten. Nasu ninggal sapa munafiqun munafiqat Allah ing Gusti Allah taroku tegese tinggal sapa munafiqun munafiqat taatahu ing taat Gusti Allah. Fanas ya mongko ninggal sapa Gusti Allah akhire esuk mben krana dhewe nalikane cek urip nang alam dunya wis cara kasarane lali ora kok lali nggih sengaja ninggal nek nasu niku asline kan maknane lali tapi ora lali eling tapi moh lho ngaten. Fanas ya
mongko ninggal sapa Gusti Allah. Sumen suwali enek dia butuh pertolongan. Allah isra ngarah ngubris cara kasarane ngoten. Fanasya mongko ninggal sapa Gusti Allahum ing munafikin munafiqat. Taroka tinggal sapa Gusti Allahum ing munafikun munafiqat. Min lutfihi saking welase Allah. Dadi Allah gak ngubris cara kasarane sumen nalikane bengok-bengok njaluk tulung karo Gusti Allah wis ora digubris karo Gusti Allah lho ngeten. Innal munafiqina humul fasiqun. Innal munafiqina sak temene pira-pira wong munafik kabeh. Sak temene pira-pira wong munafik kabeh ya lanang ya wedok maksude hum ya munafiqun iku al-fasiquna pira-pira wong kang fasik-fasik kabeh. Wa'adallahu al-munafiqina wal-munafiqat wallahu a'lam.